mboten wonten donga mandi kanggo anak melebihi dongane ibu, mboten wonten. Doa ibu ke anak iku luwih mandi timbangane dongane sewu wali, wali temen dudu wali murid. Sampean sowano nggone wali cacahe sewu njaluk apa donga, yo sik kalah ampuh karo dongane ibu sampean kuwi. Bapak apa gak mandi dongake anak? Yo mandi. Tapi ukurane yo 50% ibu lah kemandi. Soale bapak kan cuma panitia peting keringan kok. Karo panitia pecicilan. Yo kalah karo dongane ibu. Oh nang anak yo siji kok bapak karo ibu. Beda banget. Pengajiannya tentang ibu eling anak. Makane lek entuk jajan biasanya ora dipangan. Nyapa komune tak kena anak. Ya Bu nggih. Dipangan dhewe yo enak, tapi luwih nikmat, luwih bahagia lek digo mulih dipangan anake ketok